ana tuyul dandakno kutang. Bojo loro kok cerat-cerit ngalor ngidul ditagih utang. Iku mono salah kawitane. Kayu waruti gawe areng bojo telu dadak meteng bareng. Ketepaan semayan antarane. Tari suara. Dadi wong tani mulane sing ati-ati garap sawah kudu sing
dijarno dawa sampe nutupi gulu modele bintang film rasing ditiru wayah sore mesti kelenceran petong krongan nduk pinggir dalan ngalor ngidul tanpa tujuan mlebu nyang toko dadak tuku rokok eceran aku dhewe gak ketinggalan melo obyeke arek nom-noman gawe celana jengki rambut semiran muli persis koboi mari kecemplung jublang kok dilalah kepethuk arek wedok sing ayu rasane atiku arek iki mesti kenek aku tak takoni jenenge arek wedok yo gak gelem ngaku dadak jebule waduh iku mono arek bisu mulane meneng ae lah wong bingung wis kapok aku gak nuruti nom-noman aduh rek capek rek oleh duwe re. Iya joget. Joget. Mari joget. Joget. Wajo kaget. La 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 la. Mari joget bersama-sama. Begadang, jangan begadang kalau tiada artinya. Begadang boleh saja asal ada perlunya. Tuku turen diwadahi keranjang, tuku dondong bareng wis ijen seneng begadang gulune abang kabeh mari kenek kecupan cucuk bibir dikecup bar diri si bulu roma cup-cup bibir digigit masih sampai tumble menengai tuku dondong nganggo welasan tuku manggis gawe cangkepan sopo embong tolek kenalan peringas sepringis dok pinggir dalan tuku manggis gawe
ngoleh laris dislentik jarak cekap semantan atut kula monggo pinarak engkang sakedha Usmani marakno mangkel tok aku pancene. Ya wegah mangkel. Angger kepethuk kanca tanale susah sumpek sedih sing diomong wedok tok arek iki. Lho delon klemar-klemer delon. Oh, dunia. Waduh, mulai. Apa dunia us? Dunia tidak adil. Lho ya apa sare iki? Mengapa dunia membuat kali saja kok ceklong-ceklong? Gendeng niku. Nek gaceklong lho banyune mlayu nyang ndi kon niku? Oh, manungsa. Manusia kok manungsa. Manungsa dilarang bergaul dengan hantu. Bergaul ambek sapa nek ambek hantu iku? Kon niku toyo lah kon niku. Oh, Tintin Sumarni. Wah, Tintin Sumarni rek. Oh, kon niku. Aku teringat denganmu pada waktu aku putus tengah dengkul. Ndutokno penyakitmu ya, bobulmu kan ndutokno. Mengapa kau sekarang melupakan aku? Oh, lali pe. Kau dulu pernah bersumpah. Wah. Hidup bersama mati berdua. Lopang satu kepala daerah. Keliru. Lubang satu, kepala nol. Oh, Mar. Oh, Mar sapa? Marmoti. Oh, tak uncal kono pisan kon kok. Oh, Ni. Oh, Ni. Ni sapa? Nipon. Arek iki waras antaran arek iki. Oh, Tintin Sumarni. Lho, aku titik. Kau kembali denganku, saya. Arek iki wis lendro arek rupane arek iki. Kau kan Tintin Sumarni, saya. Tutu, aku sekil. Aku sedek. Siapa kau? Aku sedek kancamu. Sapa? Sedek. Wis seru. Lane wis seru lah apa kok? Oh, Tintin. Mengapa rambutmu halus bagaikan sikat kawat? Iki ngene lho, Dik. Sapa sing gak sedih? Iya. Sapa sing gak bingung? Iya. Sapa sing gak mumet? Alah, kakean. Siji ae, sapa sing gak bingung ngono ae lho. Aku lek duwe kenalan arek wedok. Oh, ya. Jenenge Tuti, Dik. Tuti. Iya. Lah kon cinta barek Tuti. Aku cinta. 100%. 100%. Lah Tuti ambek kon. Iki gak ngerti. Wah, repot. Kon cinta kono dur ngaron cinta relak bertepuk sebelah tangan mulai. Lah ya angel. Terus ya apa? Ape metu ya apa carane, Dik, aku iki. Kon kepin kepethuk. Iya. Omong-omongan. Para nononya sekolahane. Arek wis dilereni ambek gurune. Lah apa? Lah apa dilereni? Nyolong pulpene kancane. Lah nek penyene arek wis leren. Lah cara liyane. Cara ya apa, Dik? Kirimono surat. Wis tau tak kirimi suratku gak iso tampa kan Lha tampa. apa gak ditampa? Soale surate gak tak kei perangko. Wong kon gendeng us kon niku. Ya kene perangko ditampa. Iya, Tapi Dik. kon sik kepin kepethuk. Iya, Lah Dik. jaren gampang. Ya apa, Dik? Satu-satunya jalan Iya. hubungan telepon. Telepon. Telepon iku panganan apa sih? Telepon niku ya asale teko terigu. Iya ya, Dik. Dimasak ya. Nek wis bunder dipe. Lah nek satos disawet bathukmu kono. Ya apa telepon gak ngerti lah iki. Waduh. Ojo guyon ta, Dik, Ya gak guyon telepon gak ero iki lho. Telepon ya apa modele? Telepon niku tak kandhani gak tau telepon. Iya. Telepone bentuke bunder dawa. Heeh. Terus ana mentole loro. Ojo guyon seluruh tak arek iki. Ate bongkah kon niku. Kon niku lak garo tak kandhani. Masih kon kandhane wong bunder dawa nek mentole loro. Ajar. Lah iya iku telepon
telepon model yang ngono iku. Oh, pancene bentuke telepon. Iya, arek iki apa sih? Lah kelire. Lah klire macam-macam. Ono sing apa? Ono sing coklat, ono sing ireng, Ono sing ireng. ono sing putih. Ono sing putih. Iya. Aku milih sing coklat ta ya. Ate bongko adek arek iki rek. Lho pancene ngono iku bentuke. Lah carane nggunakno ya apa, Dik? Lah carane nggunakno. Iku lan mentole loro. Mentol loro. Sing mentol siji templekne kuping. Lho lak keri. Ate kurang ajar Banting kon kok undi kandhane arek. Akene ngono ah. Iya. Lah mentol sing sijine. Sing siji nyang kuping, mentol siji templekne cangkemmu. Lho lak gumo. Ate Carane ya ngono iku, Os. kok pancene ngono Adik. Iya. Lah nek wis nemplek, engko iki iso ngomong. Iso ngomong. Lah saiki coba Heeh. umpamane aku nelpon sapa silsilah jenenge? Tuti. Tuti, Iya. umpamane kon iku Tuti, Mosok Tuti kaya rada udar ngene kon. lir pamane. Asu ngelilir akeh tumane. Wate bongko. Iki semunggo. Semunggo. Ya semunggo. Iya, Dik. Umpamane kon Tuti. Aku Tuti. Ono mamu, ono telepon. Iya. Iya. Terus aku telepon ya. Mm-mm. Nah, coba rungokno. Heeh. Kring. Apa iku? Sauten. Oh, disaut. Sauten. Lah nyaut Pak, kayak nyaut memehan ngono ah. Lho, titenono telepon ana kring, telepone angkaten templekno ngene bathukmu. Lah sekalorku kumat malian. Ya templekno ne lambemu ngono lho. Oh iya. Heeh. Kring. Krong. Lho, aja disauti. Ora oleh ya. Wis kate ngomong ana kring jupuk templekno ngono lho. Oh iya. Heeh. Kring. Dijokok ya. Lho, waduh. Oh, jadi ngomong kon niku. Oh, gatek ngomong ya. Gatek. Iya, heeh. Kring. Gatek ngomong. Oh, gatek ngomong. Repot dikon Budi. Maksude, Heeh. nek kon ngangkat telepon iku aja ngomong, "Aduh, tak angkat to jadi ngono, Oh, gatek angkaten ngomong. ngono." Tak angkat. Ya. Angkaten ngono. Ya, angkaten ngono ae. Ya wis, heeh. Kring. Angkaten. Wah. Cetek kakakno kok. Wah, rek jerce. Gobloke nemen arek iki. Oh, iku mbok telepone sing diangkat. Iya. Iya, heeh. Kring. Iya. Halo? Loh, halo. Loh, halo. Ha. Lah ya apa, Dik? Nek halo ya halo. Oh, halo ya halo. Iya. Iya. Kring. Halo. Halo? Halo. Nah, siapa situ? Saya. Oh. Lah, situ siapa? Oh, saya. Ya. Siapa situ? Saya. Lah, situ siapa? Saya. Siapa situ? Saya. Wah, mumet ae lan telepon iku. Lah, gak putus gila. Lah kon telepon aku takut siapa itu? Oh, saya. Tuti lah ngono. Oh, ngono ya. Iya. Omaku ya. Iya. Mm. Kring. Halo? Halo. Ini siapa ini? Di mana ini? Oh, ini. Iya. Ini rumah sakit. Sakit. Lah ya apa? Kon Dik? kok nelpon Tuti sih? Lah kon ngawur ae lapo RSUP kon telepon niku. Lho, iku nomere umpamane ngone Tuti. Oh, gone Tuti ya. Iya. Iya. Kring. Halo. Halo. Betul ini rumahnya Tuti ya? Oh iya betul Mas. Oh, Iya. itu kalau begitu ini Tuti ya? Oh bukan. Siapa? Saya babunya. Oh, nampani tak no Babune wis gak gelem tilpun-tilpunan, Dik. Aku kuwatir nek kena babune ngene iki. Napa niku? telepon ngono enak. Iya. Ngomong kalem-kalem gak ono wong ero. Gak ono ora. Rahasiae gak sampe ero wong liya. Ya nek sing nampani arek wedok ya nek babune ngono mau ya apa? Lho, mulane ndelok-ndelok. Delok-delok. Umpamane suara nek tetene ya. Iya. Nek mamane suarane cilik merit, Cilik merit, iku Tuti. Tuti, Nek suarane gede, gede gembret, ya. moro tuamu iku. Ini ngawur etakno. Nek suarane rada gede. Rada gede. Iku mono bapakne. Bapakne, Lah nek suarane rada cilik titik empuk iku ibuke. ibuke, Lah nek suarane jenggong, jenggong kirik iku. Kurang ajar iku etakno kon niku. Kon dikandhani arek. Iya, ngandani aja ngono kon. Soale ngene lho. Lho gati soal aku wisan. Lho, gak soal ya apa sih? Lah apa dikai soal iku? Lho, duduk soal iku. Karepku lak ngene ah. Karepmu. Iya. Karepmu lha apa? Lho karepku kon iku. Heeh. Pajak rundingan sing dhisik kok. Oh, rundingan masalah. Masalah bisnis. Oh, bisnis. Nah. Ngerti aku. Apa sih? Bisnis iki lak sik ponakane bis kota iku.
Ini gendeng kok ini kok. Lah apa sih Dik kon? Bisnis iku dolek hasil iku lho, nyambut gawe sing oleh hasil iku lho. Oh, kerja ah. Heeh. Kerja ngono bisnis barang. Lah nutukno biyen iko. Iya, iya, iya. Iki terang-terang tanggapan iki mben. Mben. Heeh. Lah iya. Lah terus tanggapane kono seru. Apa tanggapan apa sih iki? Lho lah tanggapan kentrung ngono lho. Kentrung. Iya. Lho kan wis sida iku. Sito wis tak tombo panjer. Lah kon wis tak kei panjer kon. Panjermu kapan kayak persekot aku? Lah winginane ning ngarepe toko siola aku tak tekono es ngono lho. Lho es gelas iki persekot e. Iya. Bompong arek itu. Ajar iku. Iku proskot. Aku yang ngono gak takon tak cucup ae ana takno. Tapi secara tidak langsung Iya, kono wis oleh proskot lho Wis kan. termasuk melok mangan. Iya. Heeh. Lah iki ngene. Iya, iya, Kentrung iki Mm-mm. padha mek grup-grup. Iya ya. Kudu ana primadonae. Primadona iku panganan apa sih? Lho, primadona panganan apa? Apa primadona? Primadona iku ndolek arek wedok sing ayu sing lincah. Oh, pokoknya ana arek wedoke. Lah, Si aku takon kon gak duwe bebek sing rada tuwek-tuwek titik ngono. lah iku lak kon ngasak mulian. Kayak primadona ngono lho. Ndak ndolek sing ayu. Sing ayu. Sing ayu ya. Iya. Mm-mm. Lah terus sik payu kentrunge lak. Oh, ngono. minangka wayang, umpama wayang minangka sindene. Lah. Umpama band minangka penyanyine. Iya. Oh, ngono. Lah iki tanggapane aku gak Iya, iya. gelem atik anono ya. Tanggapan Terang-terangan iki, ya. piro ya tanggapane? Wong loro tok ambek primadona situ wong telu. Iya ya. Tanggapane iki 200.000. 200.000 tobat Wah, lutung sik. susah lotong. Bagi wong telu Lah, iki lumajang. engko Lumajang. Itu loh lumayan. iya lumayan. Iya. Lah iya. iki 200.000. 200.000. Cuma dipotong kanggo mangan, transport, rokok, penginapan. Penginapan. Iki kari 2.350. 2.350. Karine. Karine. Lho potongane mbek karine kok akeh potongane sih, Dik. Omongmu. Lah panjene kari sakmono are. 200 piro? Kari 2.350. 2.350. Iya. Iya ya wis gak apa-apa Lah engko dilakoni. aku 1.000. 1000. Primadona 1.000. Lah aku. Kon 350. Mah mari tanggapan aku blonjo nang tuku siola nebas aku. Temen, Dik. Nebas apa? Tuku dom bundel. Ya apa adakno arek iku. Lah panjene iku tanggapane sakmono Ya are. kebacut nek 350 iku omongmu. Lah iku iki nek wis Iya, iya. rono. Ya wis rono. Lah primadona iki sapa kira-kira? Ya apa kan durung nemu ta. Si kok. adikmu. Adikku gak iso lara untune ngono. Waduh Wis wis kan mangan jagung adikku. ngene mlaku-mlaku ambek ndolek ya. apa? Ngono ah. Iya. Budal ngono ya. Budal ya apa? Sak kecandake sapa sing gelem Iya. iku ayo dijake ngono ta. Iya. Budal saiki. Budal saiki Heeh. umpamane engko kepethuk nembong, kepethuk arek ayu, Disautno arek ayu iku. Nah, kepethuk arek sing jangkung, saut arek jangkung iku. kepethuk arek bongkok. Suwe-suwe. Wis ono Ya sing karo sang ana bungku. Apa? Sing karo wong nonton teko doan. Apa? Sang ana nggo rangsel iki. Ngawur ya. Tapi masih bongkok sing penting suarane ya. suarane enak. Kita butuh suara. Ngene gampang nek oleh sing bungkuk didengkek ngono ya. Dengkek kene lak ngancam wong ngene iku. Oleh ya. Ya ndolek sing ayu. Sing ayu. Akehne ana arek wedok mlaku. Mlaku. Peringas-pringis, Peringas-pringis. plera-plero. Tepat iya iya. Sopon. Disapa? Iya. Gak ngomong. Iya. Ngono gak semaur, gak seneng aku. Iya. Sat watu mentol aku. Ngomongmu kono niku. Carane kudu sing sopan. Oh, ana dalil ya. Lho iya. Carane ya apa? Lah. Rumuse nyopo arek wedok supaya Lah, dia ngene. itu ada respon Nah, gimana? ngene. Ada tanggapan Sebabnya aku ndelok perhitungan perhitungan. soal matematika. Iki pentol. Olah apa nang matek-matekan barang kon iku adakno. Enggak, carane nggudu arek wedok. Nggudu Arek arek wedok wedok. saiki ambek biyen siji. Siji. Nek biyen umpama diceluk, "Halo, sweet-sweet." Sweet-sweet. Ngono iku dek ngemut sapu tangan. Eh. Nek arek saiki enggak. Ono apa nih? Wis sithik ono ae. Dijine cekelen cakoten ngono melok wis. Iya. Ya apa ning? Saknya aku nyekel jerijine sak ana tekan copet tak soro aku. Lho carane gopo. Carane. Iya carane. Ono kode-kode ya apa carane ngenal arek wedok sebelumnya Nah, ngono. nek kode sing terakhir. Kode Iki terakhir. binatang apa yang ndelosor?
Iku gak masuk. Apa? Sing masuk tes seni. Wan judi wis gak oleh sik. Lah lha apa nek takon kode bareng? Carane bagaimana arek wedok iku supaya sebelum kita Oh. kenal. Kan ono kode-kode. Iya, iya. Anak itu mau kah? Iya. Tidak mau kah? Iya. Kalau tidak mau bagaimana caranya? Iya. Kalau mau bagaimana caranya? Cek iki kadang Carane ngene carane. Ya apa sih? Arek wedok iki susah mbek sedih. Iya. Iku susah mbek seneng. Seneng. Iku seje. Oh, gelagatnya lah. Warene mulai teko sekolah ya. Anak teko sekolah. Mlakune adik kalem, ambek guyu mesem. Guyu Iku berarti mesem. arek seneng. Seneng. Lah iku budon. Ojo ngomong ngono, tau ana arek mlaku mesem, Iya. tasangono seneng, gendeng agakno. Ngono kene ngawur ae. Lah kon senenge terlaluan os kon niku. ngono, Adi. Iya carane. Didelok ya. Iya. Iya. Lah mamane arek iku mau meneng ae nggawa Meneng. tas ya toh. Meneng ae tas. Ya lenggat-lenggot. Terus arek plorak-plorok ngene. Iku ditenono. Apa, Dik? Iku loro step iku. Wah, nek oleh arek iku lak tuk mijeti aku lan. Wah, Ya, carane dolek ngono. Iya. Dadi ini nyopo jok ngawur. Gak ngawur ya. Dadi cek tepak ngono lho. Biasanya ono kode-kode ngono, biasane jarine arek model saiki. Ah, iya. Arek wedok nek nggo kipas, Lah. jarine dilempit ngene, Iya. jarine carane ngene, Ya, jarine ngono. ngene carane. Jare padamu ngene. Iya apa ngono itu? Carane ngene. Iya. Nek kelabangane umpamane loro, Kelabangan loro. Iya. dekek ngarep situ, Dekek ngarep situ, mburi situ. buri situ. Iku berarti masih single. Oh, masih single. Oh. Iya. Lah nek kelabang loro, kelabang loro. dekek ngarep karo. Dekek ngarep karo. Kita nono. Apa, Dik? Iku mau narik kendat. Tak bunuh Kediri lah ngomong-ngomong niku. Lah nek kelabangan loro dekek mburi, Tek bang loro dekek buri. lah digandoli dengklik. Ate gendeng akon niku. Digandoli iki lho pita-pita. Digandoli pita. Lah iku sik wah kenek kon sapa iku? Kena disopo. Iya. Iki tondo-tondo arek iku sik durung duwe pacar. Nah. Iya, Dik. Umpamane kon nyopo wani kon? Nyopo? Iya. Nyopo wani sikil kotekan aku, Dik. Lho, nyopo biasa biasa. Carane nyopo ya apa nyopo? Mau arek liwat sret Iya. ning arepmu. Iya. Mbak, sendirian, Mbak. Iso nek ngono ae. Coba. Oh, Mbak. Sendirian, Mbak. Iya. Heeh. Lah Ya, ngono tok. Iya ngono. Iya. Mari pulang bersama-sama, Mbak. Gitu. Mari pulang bersama-sama, Mbak. Yang ngono iku. Ngono tok. Iya. Ini nek gelem nek gak gelem lah. Si kaisinan aku ngawur e kon niku. Mestine lak yo gelem, ta wong Iya. carane kudu ngono, Us. kon Oh, niku. carane ngono ya. Iya. toh. Lah nek arek mamane mencep Mencep. tok. Kitingin teko mburi. Dikiting teko mburi ya. Iya, kitingin terus. Saya Iya, berarti iya. arek memberi kesempatan. Memberi kesempatan aku. Iya. Nah, aku kuwatir disiapno maling kok pasan aku, Dik. Enggak. Ngono ya? Wong kon niku wong ditut nyamburine kok. Tut burine ya. Pokoknya arek kon sapa, Mbak? Sendirian, Mbak. Tut burine terus. Tut mburine. Aku ngetut wis rada mepet, rada burine. Heeh. Kono ngetokno gasa Semarang. Iya. Apane? Biru raiku omong-omong niku. Iku tutu Kasar Semarang. Lah ya apa? Iku setume pabrik semen. Dik, sing apik sayo delek Iya, ae. mlaku-mlaku pokok ana arek wedok sapa ae gelem dijak ngono ae. Dijak kentrungan. Iya, Dijak ayo. budal. Kang kacang jeruk, aduh dik sarana orang ala kocul kacang kena. Kang kacang jeruk, ada orang sekali. Kang kacang. Iki. Hah? Kan gak kepin kacang aku. Pengen, Lah, pengen iki. kacangnya. Apa? Pengen wong ya. Kok kepin wong ya apa sih? Iki kena diarani arek body tuwiji.
Apa? Body Twiggy. Oh, iso ngarani ngono bareng. Lho, delokon bangkane mrip. Ya. Arek dukur waduh, Dik. Iya, Dik, apa? Rambutnya kembang bakung. Iya. Masalah tumoe, Dik. Ojo nyandak tumo nek krungu. Dudu tumo, Dik. Apa? Tibane ondur-ondur. Masa ondur-ondurine rambut kon niku ngawur ae. Iki mono keriting rambuté. Oh, kritik. Bulet rambutnya. Iya, iya. Kang kacang. Ini, Beli kacang, Le. Iya. Aduh, akan mau beli kacang, yo. Melek berempah. Waduh, pelak cak Madura Loh, kakek, Le. pelak. Oh, ya beli kacang setaker ya. Apa setaker itu? Staker iki tak kandhani. Iya, bahasa Kon film ta ambek aku. Oh. Gabuk. Loh, kocan beli kacang. Iya. Oh, senjata rumah. Kan gak keliru asline. Ngomong. Ya tidak tahu. Do Ria mon melek berempah. Duh, meleh setaker. Tak oleh, Le. Mun meleh segome, contong. Mun setaker, kita oleh mana? Oh, tadi iki nek tuku kudu sak tong, ngerti? Kudu segome. Kon ngerti segome iki? Piro? Segome ngono sego jemek. Lho, Buk, iki wong kacangnya wis sakmene lah, sak tong iki lho endi ana? Aduh, peno iku ya apa sih, Dik? Mau jare ngomong iso ngomong Madura. Pas ngecak Madura lo pelak, coba aku dari marah. Dik, mun lo bisa ngocak Madura mun ngocak, Dik. Wah. Seda. Iya. Seda lenen. Aneh jeria, Buk. Mun kastamun. Aduh, Dik, remah tak karuan kebi mun ngocak. Lek kan malik, kakek sing pendek. Kon sing ndek kon iki lho ndek. Iya, iya, pendek ya, Ndek. Ada apa? Ada. Iku bahasa Itali iku, ngawur ae. Ayo angel ngene. Ndek, Berapa, kakek Bu? gelek cak Berapa? Madura. Lah kan kakek reng Madura, Le. Loh, betul asli. Oh, Madura kamma, Le. Bangkalan. Oh, Bangkalan. Mun bula sampah. Oh, sampang ya. Iki, Le, kenal lagi, Le, ya. Seda siapa? Bula Dewi. Oh, Dewi. Dewi Kakek siapa? Saya. Hmm. Sudin. Sodet. Ayo, kita kandhani. Apa? Sudin iki dodol soto, ngerti ya kon? Lah iya. Oh, ngawur ae kon. Njek, nah mana kakek lho. Nah. Oh. Saya bener. Nama. Nama kok Usman, Bu. Oh, Osman. Usman. Aduh, Lah, cek engko. pendek. Lah, Ria Usman, engko Mus Mulyadi. Aduh, ngono kok kenal di Mus Mulyadi. Iya, iki anu, sidik. Oh, Sodik ya? Sote. Sodik? Sik. Ya iya Sodik ri, ora padha, Boy. Sidik. Iya Sodik bi Sidik kan padha. Sidik. Iyalah Sidik, Sodik. Siapa cari ilatmu kah? Nggih jangan caboy. Engko ora juwelan nyerepet se. Pun kakek meleh, cek meleh lah. Boleh. Berbatake. Sing ngicipi enak tangga. Joki pencet petok ae, kacang larang, ronce pencet terus. Oh, pas larang. Ngicipi kau lorek kuwolote Situ ae, Buk. Encep mon setong oleh mon nyak tak oleh le kulekan. Lah sekarang oleh barian ya sapa? Oh, iki oleh kulai jos kon ngawur ae. Meleh. Meleh setaker ya. Meleh ya staker. Aduh, reng ganteng mun meleh jok titik ra sebanyak sekali. Rempah mon staker ya. Setaker petok lema. Meleh 10 taker ya, Le ya. Angkui sing bine. 150. Iya. Mari semaput, mari mangan. Kon niku ojo wae kerang sapan kon niku. Wis. Kon niku kali rendah ya. Tak rungokno sik. Apa? Iki kacang iku, iya ta. Lon wonge potongane lapis sih. Iya. Iku mau. Iya. Iya. Pokoke iya. Aduh, ngocak apa, Boy? Sebentar Pak mau ngomong iku. Arek iki blas iki, tepak iki nek tanggapan ngejak iki ya Iya. nek tepak. Soale tepak apa? Apa? Umpama gak dibayar, iki Iya. iso nyelatu sing duwe gawe.
kene nek ngomong. Lho ndak. Panjenengan iki suarane ngono. Gulir apa cocak-ngocak terus ae. Kocak kon niku ngerti ya? Sing kocak kon lho sapa? Ndak penone pancene gak iso ngomong Madura. Aku mong Jawa iso. Dik. ngomong Tapi Jawa yo ae. sepurane mong Jawa gak iso. Gak iso kaya peno, Dik. Gak apa-apa, Bu. Nek peno iso cara Jawa, lah cara Jawa ae. Cara Jawa ae. Cara Jawa lek ya. Cara Jawa. iya. Tuku pira peno lek kacang? Selawi ae, Bu, selawi. Lho selawe cek Digawe percobaan. Nek Percobaan enak toh. tuku maneh. Eman pe gantenge nang lanang teng ganteng masa duwe gak nyekel. Wis tak Padha apa. ae lah ngono iku. Sebagai eksperimen ya. Oh, kono ku eksperimen Iku kae. apa Kayak iku? contoh, kayak contoh. Contoh ngono ae. Selawe tak tuku selawe sak taker. Oh, selawe. Engko nek cocok nang ilatku kon tuh tak kontrak ya. Aduh, bener iku aja lapona. Dadi iki kacang iki percobaan ngono lho. Coba ngerti ya? ngono lho Kok ya. dodol kacang apa dikontrak dan ini ngewo omahe peno. Kacange tak kontrak ngono. Oh, iki salah paham tok ae. Kon yo ngono. Iki tuku kabeh yo. Iya. Oh, aduh. Ngene, Buk. Hmm. Peno Rezeki iki Dik ya. Aku sik ketole plaris peno, teng ganteng oreng. peno iki sedina batine pira? Aduh, nek bati ngono bendino mesti pesti, Dik. Pira batine? Paling titik 2,5 juta. Kulae pira dodol kacang sak omplo bati 2,5 juta. Aduh, aku nek kulante 1.500. Oh, 1.500. Batine 2,5 juta. Iki ambek dodol lapangan hari ini. Ngawur ae. Nemen, Bu. Dadi batine sing mesti. Kade wong dodol kacang ambek jeruk ngene ae yo paling lumayan bati 1.500. 1.500. Nek sepi ku sampai 500. Dik soro wong dodol kacang iki, Dik. Iya, nek kowe gak soro klesetono, Bu. Lah Makane umpamane tukono iki, Pak. Oh. iya, umpamane penutake bati sedina 5.000 ya, Pak. Aduh, 5.000 ku akeh, Dik, cok guyu-guyu. Pokoke wis tak Kene jak. guyon. Tak jak sewengi tak 5.000. Nah, Hei. Sembrono penole, wani ngajak. Wong diajak semengi bayar 5.000. Loh. Waduh. Tak jak aduh, apa? kata, cara pola kakek. Po, Kakek po, pola ayo. po, Ayo. po. aja dianggang-anggang bresno. Oh, kok niku. Ngene lho, Salah kata paham. apa? Salah paham, sakane dijak. Kandhane. Sakane kon jangan di. Aku dodol kacang nek ngomong jo sembarangan. Iki peno. dijak kan dijak lapo-lapo, peno salah paham. Iki ngono, penemune kene sakane jangan dijak hoi. Ngono lho. Ngomong sing genah peno sing aturan. Ndak, peno jangan tajak main sewengi ngono lho. Main apa iku, Dik? Main. Bal-balan. Aduh, sepurane iki aku gak iso main bal kebalan. Ya apa? Gak iso main bal kebalan. Bal kebalan yo apa sih? Bal-balan kok bal kebalan. Ayo iku bal kebalan sing aduh saduk romono, lon ulon tangetan. Dosado romono. Satu keboro, satu ketemo. Nah, iku kan do padha, Dik. Iya. Gak iso, Dik, aku wong wedok. Gak iso. Gak iso. Aku nek ngetok kayu, menek klopo iso. Lho. Kok aja menek klopo. Aduh, wong Madura penggaweane ngono, Dik, golek kayu. Ngetok klopo, nek menek klopo iku iso. Lho cok menek, kok berat kabeh menang kowe. Lah carane. Menek lho apa iso? Iso aku. Turunane bajing arek iki. Ya apa? Enggak, sing mesti peno iki, jangan tajak main sandiwara. Nah, Main sandiwara iku apa? teter. Aku gak ngerti, Le. Sing kenapa kok? Main iki lho kentrungan. Nah, kadang ngono, Dik. Terus main kentrungan. Kentrungan. Aduh, kena. Ala gladur. Kok peno iku. Kandhane iku adu-adu. Lah, Main kentrungan iku ya apa sih, Dik? Kandhane Dik. kentrungan iki adalah tradisional. Nah, Ngono lho ngerti? Kesenian Kesenian. tradisional. Iya. Lah sing main wong telu. Oh, kadang main sandur wae ya. Tete Mon sandur kok pelang mon sandur. Aduh, Le. Lah kana dore. iki ngidungi wong kecepit iki. Woi, tunggu anak-anak tok ae. Enggak iki gak Iku anak. belajar, Oh, Dik. belajar, iya. Dadi iki engko omong-omong tak uruki engko. Oh, belajar ya, Le ya. Tinggi Aku tinggi. gelem deh pokoke peno, gelem muruki aku yo. Lah, Tapi sarene kok iki- jane diapa-apano lho, Dik. Gak. Ngapa apa kon lho sapa adakno? Engko tang embuk dek ka. Apa? Ring ngembukku engko. Mbok iki sapa sih?
Mbok iku nek kon ning gawa iku jadi dimbuk-mbuk. Ngerti ya? Lho, Gate tambumbu. lho, enggak tadi cekel iku, mbok iku mbok padahipun awake peno iku emake iku. Oh. Emake iku. Mami, Emake mami, peno. mami. Iya babone. Lah iki ngene. Iya, iya. Sarene budal iki ngirit ongkos. Beca lah situ sih. Oh. Penongkon mbak beca mbak aku lakon kacangi gowon sih. Iya. Mlaku ning mburi ae. Tapi kon Pak Becong loro, Iya. aku nggo kacang mbek mlaku. Iya. Itu nggone sengkle aku. Enggak ini ae, Dik. Do padha, pokoke nek do padha soro nak enak wong kabeh ya. Nah. Saiki peno mbek sing ngendhek iki Pak Becak. Engko aku susulan gendongen. Gendongan ya. Aku gendongen. Gendong arep tamburi. Lu gendong buri. Ah, gendong arep lak merangsang diskotik kon niku. Ya, wis ngono ta? Budal saiki ya. Saiki iya, ya. Mlaku, Dik. Iya, mlaku. Ya ya, Dik. Bisa dilatin oma bisa. Iya. Saat ini Ayo. budal tangkapan. Iya. Ayo, Dik, ayo. Kelawor sugih sing kesuwur sampe kesuwure teko negara Ngamarta. Ya pong sugih sing gak kelawan-kelawan ya aku iki. Ya wis gak duwe bojo, urip ijen. Wis gak anak gak bojo. Engko isuk kepingin sarapan ya gawe sarap-sarapan dhewe. Kepingin mangan mie ya ngemi-ngemi dhewe. Saiki gak tau mangan mie, mergo mie mulih nang desa. Kepingin mangan ndok ya gak ya tuku ndok-ndok dhewe. Ya apa lek gak enak aku iki. Sugih. Mergo asale sugih ngene. Aku iki nurut omonge wong tuwa-tuwa biyen. Kok nek kepingin cukup nak, titik-titik kelompokno nyatane. Aku isane sugih biyen asale tuku petik. Tuku petik adik petik wedok. Petik wedok tak ingu ngendok. Dadi akeh. Wis petik manak dadi akeh tak dol. Tak tukokno wedhus. Wedhus wedok. Wis wedhus manak akeh tak dol. Wis wedhus tak dol tak tukokno sapi. Sapi wedok. Wis sapi dadi akeh manak tak dol. Tak tukokno prauto. Prauto wedok. Wis ya brek. Lho, lah iki apa? Kentrunge tos duki. Wah. Tolong nopo sing rewang kan ngangkat alat ini kok. Waduh, alate kada to. Nggih kali truk. Oh siapa sih? Jangan saiki ya alate. Iya, lah Sampeyan kapan mriki ya, no. Mari yo ngangkat ya. Sampeyan niku ya no betik. Dik, tolong Dik, tolong ya. Lho iki sing nduk gawe. Sudah kae ta iki. Dik iya no, Wis sangar arek cilik nontok iki. Dik sedik. Napa? Sampeyan lak ketua. Nggih. Niki anggota sampeyan. Anggota kula. Kula terakane prauto gandeng mari. Lah mau tetep sing main. Ngawur mawon, kula diceluk Dik. Lah niki panggunge pundi panggunge? Lho panggung to? Nggih damel main niku. Pinten? Lho, kula lak di panggung 8 meter mal 10 meter. Niki damel napa niki? Lho main wong telu niki. Nggih main wong telu mring. Nggih. Wong telu mawon panggung 10 meter, Dik. Lah napa? Losor ngene bali-bali mriku mawon lho. Mau sore ngene kene maine kene. Dik, aku gak direken ya apa. Boten. Dik, aku gak mlebu kok. Dik sedik. Sing duwe gawe iki. Ya iki ndekae. Dik. Napa? Anggota sampean iki. Ya napa? Enten sing cementeng. Lho nggih niku sing enak suarane niku. Iki primadona. Napa primadona? Primadona niku padha le permenisis niku lho. Oh. Pun mulai nggih. Ayo. Aduh iki ditangkap tadi suku, kan dikei mangan, kan dikei ngombe,
Dik Sidik. Niki tanggapan tak kaliren niki. Lho ini mau ditangkap lho ati kei mangan dhisik kok iso main, iso nyanyi kok main. Mosok kan gak ndelok nglambene sing duwe gawe dhewe ya garing ngene ya. Lah saniki Nggih. soal cerita serahkan kula napa sampeyan nedhi? Lho ngeten. Cerita niki kula panjen nadar, Dik. Lah nek Kula nedhi cerita babat-babatan. oh pembabat-babatan. Lah napa? Enak usus-ususan. Lah enak nek usus-ususan. Lah napa? Sing enak iku limpoh-limpohan. Aduh, nek wong telu iku gak enak sus-usus babat polimpo. Enak to sotoan iku. Mboten ngoten niki kentrungan tak ngramesi panganan niki. Wah, saniki ngono, Mas. Babat niki kalau Dik koyo babat Mojopahit. Nah nggih. diatur Apa lakon anu gawe lakon iku ah? apa? Apa Charles Bronson iku ah? Wah, niku ngomongnya keceklak-kecekluk kok. Angel ya. Saniki kula serahaken sampean, Dik. Pokok sing enak kula niki nadar pun kula sediani Sampai kuwabe. mburi mriki. Nggih, Kula tatur mriki. Kula semburi, Dik, nggih. Nah, Ora inggih niki main. Buk, peno nyekelo iki jidor iki. Enak. Enak. Ojo diceluk buk poko. Ya, Dik. Iki ya, nabu jidor. Enak arang-arang tapi antep labuane. Oh, napa cidar ya. Lakon sing iki, ya, napa iki? Iya, Ya, mau ngendang. Iya. Kula napa niki nggih? Nah. Ayo, mulai. Ayo. Apa iki? Gak perlu lapor, Rek. Kandanan. Niki minangka senggaan. Senggaan masalah, aja ngageti sing digawe. Senggaan. Senggaan niku aja ngono. Ayo napa? Senggaan niku kalem-kalem ae. Oh, kalem. Kalem. Oh, minggat-minggat ngono. Ya apa rek? Gak kalem-kalem ngono. Oh. Ini ku sing kalem Oke, ae. ayo, mulai. Enak ya, Nek. Hit. Iki piye? Mbamba aku gak ero. Ngono iku salamu dhewe. Nek wong telu padha edane. Wedan iku. Sampeyan kentrungan iki mboten latihan tadi. Lho latihan. Lah sampeyan iki piye? Lho niku parian niku. Parian Parian. iki mbombo iki manut ae. Wong nanggep yo melok mangap ae. Sing duwe kae gak lelok-melok. Parian ngoten lho, Dik. Oke. Lah mulai. Iwa ora tawa buntute. Wong wis gerang gak ana sabute. Iwa orang kanthi rempeye. Wong wis gerang kok kemenye. Iwa urang nok ndukur prautu. Wong wis gerang katut prau. Iwa urang nduk jero sumur. Wong wis gerang kecemplung sumur. Kon melok-melok mawon Sampeyan iku parian kok iwak-iwakan urang tok ya ngono le. Parian, Dik, parian. Nggih, sing ngeten saire ngoten lho. Oma kenter saponater. Jaga pilane kapur puter. Abot enter lak lakonon ter. Nek wong telu dirobong lal. Ibu mawon sampeyan niku sampeyan kentrungan kok adik ter-teran. Suwi ae. Mboten oleh. Mboten oleh ter-teran. Oma kenteng saponateng. Jaga pilane kapur puteng. Abot enteng lak lakonon teng. Nek wong telu lak bareng gendeng. Wis. Sampeyan ngiyakno. Sampeyan kula kandhani nggih. Mboten oleh ter-teran kok teng-tengan. Oh, parian biasa. Parian biasa Sing enak. sing enak. Oh, wis suwe gak tau jamu. Ayo. Jamu pisan godhong kacupu. Ayo, Bu. Oh, wis suwe gak tau ketemu
ketemu pisan jaluk tiampiang. Wani wong kandang jambe, lokor siji agelundungan. Abote wong ora duwe tarewangi barang ketrungan. Awan-awan udan gareme. Ayo me. Tembok gempal tambal aboto. Ayo tau. Dadi perawan poso Senin Kemis. Jane dilamar Bathara Kala. Prengori gawe sulingan. Ayo me. Nek breng Jawa lak buntet-buntet. Idang mburi metu iringan dienteni njaba. Buntet-buntet. Dinteni njaba niku lawange dinep lak ngono. Parian sakmono kae selewat kabeh rek. Iki jange menginjak cerita lho. Cerita. Sampeyan sing serius lho, Ki. Ceritane nak. Nggih, tak rungokne critane. Nggih. Tan kocapo Kecapono. Rujak ono. Tutulono. wah iki lamu tonton niku Sampai ni kentrungan tarujaan. lho niku parian. Kan kok capo kene kecapono, kene rujaon. Aku kuatir kauman tak tutuli ngene lho. Kan meneng mawon ta. Was. Tan kocapo Mangan ketane campur klopo. Nek kurang legi tambah ono gula. Jaluk didik rek. Dijalo iki. Lah kuatir kauman aku klopo ning mang sing akeh didik aku Tani ketane. gak ono klopo temenan bojoan. Meneng-meneng Sing dijokono botos itu, Dik. ya pano. Tak kayak ganjel lambene sing kowe gawe. Liyane. Tan kocapo tanpa capil. Sero cili arane sotil. Watu cilik arane krekil. Nemplek nduk dodo arane arane penyu. Iki lho. Gandule kalungku iki lak penyu arek. Penyu. Iku penyu iku nemplek dodarane pentung. Mariane. Tan kocapo sawijine dina ana bocah lanang bagus rupane. Mlebu alas, metu alas. Gak nganggo klambi awake. Bambung bene. Sampeyan iku pun melok-melok. Lah kon niku wong arek gak gawe klambi mlebu alas metu alas ya gak arek bambung. Lho, tapi niki sing diarani Joko Ratu. Salah Ya iku. apa cek Joko raup. Joko Tarub. Joko Rasut. Joko Tarub. Joko Tarub. Joko Tarub. Liyane ya. Liyane. Iya. Sawijine dina ana bocah waton ayu rupane. Dasar ayu tur merahati. Rambute kedel. Mbak-mbakku. Lho, tumone kemerota. Wah, iki garane metal perkara konco ayo digawe. Wis rusak. Apa rambute? Lere sik. Deren-deren ayo opo iki lah salah kabeh. Kene ta. Sampeyan niku lak nanggap sih. Wong nanggap niku pun melok-melok. Tak melok-melok ya napa, Dik? Kula biyen niku gentintang sampean ya. Nggih. Nedhi panjer sak menten pun kula panjeri. Nggih. Kondo kalih kula. Wah, anggota kula niki 42. Lho, lak ngoten. Lah nggih. 42. Dibagi-bagi. Dibagi nih. Tanggapane kata. Mboten ngoten. Kok antik tanggapane kathah dibagiekno. Nggih. Sampeyan ketepaan enten kula kali Usman kali Nik Dewi niki kok. Liyane ku nyawur ikas tamun nggih melok mriko. Dibagi. Iki nek mboten sampean mboten didugeni, sajane niki jadwale bengi niki. Main tenggene Hongkong. Waduh, sampean niku, Dik, kentrungan sampai teko Hongkong. Saiki ngomong saya luar negeri. Luar negeri barang. Orang luar negeri ingin mengetahui bagaimana Nah. bentuk warna daripada kentrung. Nah, mboten tau ero. Gak tahu ro. Mergo ngene, Dik, aku iki lak kau lah duwe ujar. Kepingin nanggap kentrung, lak kentrung lak
seni tradisional lah. Lah iku lho ngono. Dadi aku iki kepingin roh. Ya apa sik kentrengku? Nggih ngaten iki. Terus iki ya apa panganan sakmene kae sing mangan sapa iki terusan? Sampeyan pinten? Ya 43. Gampang, pentangken diwadahi kendang lah kena iki. Ya kuwatir engko nek kono sing nggawa mangan kuwi mule kok engko digawe karak. Di sini tok ae iki. Lah timbangane dibuak iku rezekiku ka ilo. Jaga bensin. Jake kensi. Lah Sakniki sarene critane pun tamat. Bayarane niku bayarane. Lho kok sik ta? Niki pun tamat nih. Nggih. Nggih crita ngeten iki. ya napa? Sing nyetokne lah sampean dhewe. Sakjane wae Joko Taruk enten teruse bapak sing Ya napa? sarene sampean ngriwuki pemaine gopo. Gopo. Lah sampean cerita, adik klambi metu alas. Sampai niku Lah kok ngono nek Joko Taruk jaketan. ya mboten tumon. Wah, Wis jare Terus nek ya napa iki ngeten? bayarane sing nampa dhuwit iki aku iki. Ayo bayarane iki piro? Terus kowe tan sini tokno, kowe tan si. Kwitansi. Iki mau jare sak cerita piro, Dik Godik? Sik godhek ya apa sih? Iya, Dik Sedik. Ngomong enake godhek kare. Dik Sedik. Lah ngono. Iki sing duwe gawe jenenge sapa? Wak Klombrot. Oh, Pak Klowor ndi bayarane, Wor? Sing ngene diatur, iki sono bagian dhewe. Aku bagian keuangan, Usman bagian ngetokno kwitansi. Kwitansi. Aku pakai nampani ae. Ya kon bagian ngentekno. Mboten sampean gawe kentrungan iki kumpulane pun suwe, Adik. Sampean kumpulan kentrung. Walah, pun suwe. Ya Adik latihan Ngenten bareng. mboten salah, Get. Telung dino niki, Be. Mboten telung latihan di. ya napa latihan iki mewon nyewa gedhong. Lho, iki napa sampeyan iki? Enten griya. Nyewa. Nyewa. Nyewa gedhong iki napa latihan iki angger latihan. Ngeten, Dik, nggih. Senaosa sampean iki seni tradisional. Nggih. Sampean mupuk kesenian sing apik ya. Gawe kumpulan sing apik, ha. Nggih ae napa-napa, lak ngoten nah. Lah terus niki nggih anggota sampean nggih. Aduh, anggota sing nomor 1 niki. Siji niki. Lah ono aku gak iso mlaku iki mau, Bagian Dik. ngentekno, Be. Anggota napa nih? Ngeten sakjane nggih, anggota kula niki sing wedok niku loro. Loro. Terus lah niki. Lah niki wau ketepan mboten enten anggota wedok, niki arek dodol kacang kula seret iki wau. Lho, dadi niki. Lah nggih, Dik, yek napa sampean niki? Waduh, yek napa, Dik? Lah nek sampean niki tiap tanggapan, enten arek dodol kacang sampean juku, enten arek wedok sampean seret. Lah enten arek dodol kacang sampean seret. Lah niki lak boleh dadi kacang seret niki.